Wih, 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 wih. Petok geng, petok geng. Wih, petok geng. Ternyata ikan petok geng. Ikan petok. Ya. Petok geng. Ternyata ikan petok delik ngono geng. Ternyata ikan petok geng, kita tes lagi. Siapa tahu masih ada. Oh. Wih. Wih. Wih, ini geng. Wih. Anu guys, coba apa jenenge iki? Apa jenenge? Anu. Kaki. Gede geng, lumayan kan? Iki hati-hati. Hati-hati karo durine gini iki. Iki linci iki nek nyokot. Nek ngampe anu, apa jenenge iki? Ngentop wong, nyetet, gering iki geng iki lho. Iki, iki patele iki. Gari gering iki geng. Tes lagi. Iki mesti mendat-mendat. Gitu. Ngentek nih pakan nih, Mbak iki. Iki ngentek nih pakan nih, Mbak. Pak saumil ngentek nih pakan. Dirilis nih geng ya. Jempolnya geng, bulat gede geng. Jadi ini iwak ini sing terlalu cilik ya ora tegel aku bang, beda di suwine ram. Lek sing rada agal. Lek sing rada gedhi sing babonan. Babon bolo. Alah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iwak sakmene iki lho, guys. Ngentek nek pakan karo-karuan iki. Jian. Delok kok jaran-jaran. Iwak abang ireng lho. Aduh. Ayo, apa kae? Kok serem iki saya sore geng. Pating gerobyak ya. Weh. Bahaya iki. Babon. Babon. Jentuk. Slup. Ih, kibi. Anak aneh ya an. Wis kena digoreng sak meniki, geng. Rasa dirilis iki ya. Tenan aja dirilis. Wis kena digoreng iki. Aduh. Wis kena digoreng sak meniki, geng. Wis kena digoreng ini rasa dirilis. Babon. Kok ganti mak. Centul. Alah. Nah, ini iki. Ya anak-anak apa nih iki. Wis kena digoreng iki geng. Rasa dirilis geng. Wis kena digoreng ini iki rasa dirilis geng. Nah, ini iki kena digoreng. Gurih-gurih iki. Alah. Mau babon kok. Boleh
Oh, ini gitu. Mini lagi. Wis tak rilis Bang, balik neh ya iki tobat. Wis tak goreng ya lah. Lah mosok ana ping 50 jaran dirilis sak mini yo. Wis goreng suwen. Wis tuman bener enek sing mangan neh. Dirilis dicemplung lho. Balik neh rono. Tobat we. Mending goreng ae to. Wis karuan. Gendik tok. Oh, umpan terakhir iki tuh ternyata ya. Baung, geng, baung, loklek geng. Wis ya, ini ikan terakhir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak ngulik pakan si kapan-kapan dilanjut. Oke.